dulu itu bandingkan dengan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ya ini terakhir kalau cerita ashabil fil. Ashabul fil itu Abraha. Sinten? Abraha. Abraha niku beto pasukan gajah. Mergo piyambake damel Ka'bah tandingan terus diisingi tiyang Quraisy, piyambake gak trimo terus bersumpah mau merobohkan apa? Ka'bah. Jadi singkat cerita ngoten mawon. Ketika pasukan gajah mau datang ke Mekah, niku gajahnya jenenge Mahmud niku, filnya itu namanya Mahmud itu. Niki era Sayyid Abdul Muthalib, era sinten Sayyid Abdul Muthalib bae Kanjeng Nabi. Niki cerita perbandingan alam tarone sinten? Musailamah. Betapa ndak mutunya sing ke alam tarone Musailamah. Lah mau cerita, delok le wong meteng, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla akhraja minha nasamatan tas'a sak terusin. Nah bareng Sayyid apa jenenge Abraha dugi perbatasan Mekah niku ngerampas untane Abdul Muthalib. Kila jumlahnya 100. Untane Abdul Muthalib dirampas. Terus Abraha itu tiangi sopan, tiangi saya. Sosialnya saya maksudnya. Tangklet, man sayyidu hadil qura. Orang sini itu ketuanya siapa? Mereka sepakat jawab Abdul Muthalib. Ini Pak Abdul Muthalib itu rawuh. Ini wibawa banget. Sang wibawane niku Abraha niku lungguh teng dhuwur mboten wani. Kata Abraha, harusnya saya mendudukkan kamu samping saya, tapi umat saya tidak terima kalau ada orang sekursi dengan saya. Tapi saya duduk di atas gak berani. Saking wibawanya Sayyid sinten? Abdul Muthalib. Ya karena ya piye-piye ada sisa Nurul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya lungguh teng isor bareng. Gila podo-podo ngadeg-ngadegan. Pokoknya saking dan itu lucu. Wah gue geger, Mekah geger karena Ka'bah itu sentral mau dirobohkan siapa? Abraha. Ini Abdul Muthalib itu santai. Saya datang ke sini mau merobohkan Ka'bah. Kamu tidak usah ngelawan, pasti kalah. Saya tidak punya kepentingan lain, hanya ingin merobohkan Ka'bah. Kalau kamu tidak ngelawan ya tidak tak bunuh. Bilangin kaum kamu supaya tidak melawan saya. Bareng merobohkan Ka'bah aku mulai. Mergo aku gak terima Ka'bahku diusingi wong Quraisy. Terus Abdul Muthalib lucu, tiang ini lucu ya, wanjen lucunya wong soleh. Sementing ontakku satu sebalekno sik, gak usah bakas Ka'bah ya. Wah itu Abraha kagetnya bukan main. Kuwaget. Saya ini orang yang tahu bahwa Ka'bah itu dinu kawa dinu abai. Ka'bah itu sentral agama kamu dan agama mbah kamu. Kamu tidak bicara Ka'bah malah bicara unta. Getun aku hormat kowe ya. Tak kira kowe wong religius, ternyata bakasane donya. Jadi Abraha ya ono takzim getun ya ono. Kalau takzim sampean iki ben menawa ya getun menawa. Tapi muga-muga gak. Akhirnya ini ketok alime Abdul Muthalib. Ya ora ngono, Ka'bah iku kanggo aku gak apa-apa, penting untaku balekno. Yes, tak balekno. Kenapa kamu ndak mikir Ka'bah? Masyhur jawaban. Innalil baiti rabban hama. Lho Ka'bah ono sing duwe, sing mikir ben sing duwe. Unta iku wekku, nak Ka'bah ono sing duwe. Innalil baiti rabban hamahu. Unta iku wekku balekno se. Nak Ka'bah urusane sing duwe, ora urusanku. Maksudnya urusannya Allah Ta'ala. Jadi guyon ini penting. Mulane Mbah Mun niku nek ana kiai kok poso tirakat ben umate Islam agama wae pangeran, ra mbok rusuke ya mlaku. Nek cara Mbah Mun kan ngoten. Mulane wali songo kapundhut kiai ini proposal ya mlaku mawon agamane pangeran. Kiai klira-kliru lah niku Islam kita tetep mlaku pancen agamane pangeran. Ayo berapa ustadz dan guru yang punya kasus proposal? Agama nggih mlaku. Ana kiai sing rontok klira-kliru agama ya mlaku. Umpamanya agamane pangeran. Lan kula nek mati ora susah, nek aku ninggal agama piye ora piye-piye, ditinggal wali songo ora apa-apa, menawa ditinggal kiai-kiai proposal tak ora apa-apa. Aneh-aneh kuwi. Agamane pangeran. Singkat cerita terus Abdul Muthalib niku Sayyid Abdul Muthalib badhe ngambil untane terus tiang-tiang Quraisy iku dijak. Donga teng multazam. Fa akhadha bi halaqatil bab. Ya kita tahu kan napa? Gantolan teng Ka'bah kan bentuknya bunder. Apa namanya? Handle lho. Ini kan bentuknya bunder. Mulane disebut halaqatil bab. Dicekel oleh Abdul Muthalib. Terus donga. Ya Allah, di mana-mana yang namanya orang itu menjaga harta miliknya. Dan kau yang punya Ka'bah ini pasti engkau juga menjaga. Jadi walhasil Abdul Muthalib pakai hukum analogi,
orang itu akan mati-matian mempertahankan yang dimiliki. Lah ini Ka'bah wae jenengan ya tugas jenengan ya. Wis ngono tok dongane. Bariku terus kaumnya dijak, ayo moro dhuwur gunung nang zurma fa'ala rabbuna. Ayo moro gunung delok apa yang akan dilakukan Allah untuk melindungi Ka'bahnya. Wes akhirnya bareng ning dhuwur gunung, Abraha datang dan pasukannya, mereka menyaksikan burung ababil sing tarmihim bi hijaratim min sijil. Mana disebut alam taro ana to kira ningali. Mergo suku Quraisy saat itu semuanya menyaksikan. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil. Jadi memang ayat itu tentang fakta sejarah di mana ahlu Quraisy itu menyaksikan ma fa'ala rabbuk bi ashabil fil. Terus disaingi mbek Musailamah, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil hubla akhraja minha nasamatan tasa. Ya anggere wong meteng yo nglahirno le dul. Bocah kok goblok ngono gak mano. Iki cerita maksudnya iku ben sampean ngerti lah ben. Ya jadi kalau suwon maos Quran niku wonten maos qiraatan, wonten maos tadabburan. Nah tadabburan nggih kados maos wau sing kula latih. Misalnya sampean maca juz 6 likur, kula nu sering nangisi pangeran. Dal pangeran itu ndak butuh kita. Jadi kadang-kadang ya tak tangisi, maksud tak tangisi ini mboten perkara pangeran butuh kita itu ndak. Kok pangeran nganti nerangno misalnya nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Kowe mbek tanggamu percaya, mbek tanggamu percaya, mbek wong liya percaya. Aku sing gawe kowe mbok yo percaya. Maksudnya kowe mbek kanca iso tawakal percaya, pasrah urusan. Mbek bojo iso pasrah urusan. Lho aku iku pangeran. Kok ora tau mbok pasrahi. Mestine padha-padha pasrah mbek aku. Sing gawe kowe iku aku. Nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Sing gawe kowe iku aku. Mestine urusanmu mbek aku. Di mana-mana urusane makhluk mbek Khalike. Lho iki makhluk urusane mbek makhluk. Iku makhluk model apa le? Dul ngono. Wah, aneh kowe. Lah iya ning dinggon makhluk urusane ambek Khalik. Ini makhluk urusane ambek makhluk. Iku apa oleh ngendikan makhluk khalaqnakum falaula tusaddiqun. Mesti ini hubungan terdekat manusia itu dengan saya kata Allah. Wah aku sing gawe kowe, sing ngurusi kowe aku. Kok malah urusan mbek wong liya. Mestine makome wis kulillah sumadarhum fi khaudihim. Ya lah. Jadi ini cerita-cerita mugi-mugi barokah nggih kula matur nuwun kalian Pak Najib sedanten pengurus saged diberi kesempatan mulang kula nggih mulang terus nggih mboten napa-napa leren ya alhamdulillah pokoke kabeh ku sae sampean terus percaya kula terus ya keliru mungkin wonten nggih alternatif to nggih jenenge teko terus iso wae salah mergo ganggu liyane ora teko terus iso wae salah mergo ora istiqomah lha niku masalah ijtihad. Wis pokoke sing ati gedhe pokoke malistata fa asoba falahu napa ajrun wa in akhta falahu ajrun wahid. Dadi sing sering lunga mbek bojo nggih bener ben bojone dikawal, sing arang-arang nggih bener ning omah mbek bojo kok lunga ya mbek bojo terus merdekane kapan. Niki cerita napa istihad. Yang jelas kalau pastikan misalnya kalau tetap ngaos nggih damel Bukhari syukur-syukur tahun ngajeng betul kitab lah pokoknya bab fadhailul apa Quran. Di Bukhari itu ada bab fadhailul Quran, di situ diantaranya ada kitab tafsir. Nah kitab tafsir itu beliau cerita tafsirnya Abu Ubaidah min Khaisul Alfat. Beliau cerita Abu Ubaidah kalau masalah lafad, terus kalau masalah makna beliau pakai riwayat. Nah kenapa lafad itu penting? Saya ulang lagi ya, tak warai ulumul Quran karena makna itu mengikat dan makna itu bahaya kalau mengikat. Yang benar itu mustaknya. Saya ulang lagi, yang benar itu apa? Mustaknya. Sehingga umpama makna iki salah, mustaknya tetap benar. Saya beri contoh begini, mungkin sampean nggak peduli tapi saya peduli kan ini bidang saya. Misalnya khalaqal insana iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq. Kiai kuno nak manani min alakin itu segumpal darah. Bareng santri-santri mulai dos kuliah embriologi ternyata proses segumpal darah itu ora ono. Sing ono zigot utawa proses yang dikatakan ahli embriologi. Sing ono plasma, ono macam-macam. Nah, segumpal darah itu kan opo gitu. Nah kiai kuno maknani segumpal darah juga agak salah karena jenis yang jadi manusia itu sama dengan jenis yang jadi segumpal
darah. Tapi pakal embriologi kan ngerti kalau proses gumpal darah itu tidak ada. Tapi mereka tahu min alakin itu kosakatane alakin maknanya sesuatu yang nempel. Nah, dari sekian zigot proses embriologi sing sukses jadi anak sing berhasil menempel ke dinding rahim. Mergo alaqo ya'liku atau aliko ya'liku alakon sesuatu sing nempel. Jadi misalnya suatu saat kiai kok mau maknani alakin segumpal darah, ya wis nganggo makna mustaq alakin sesuatu sing menempel. Maksud saya gitu. Jadi jagani, corong Jawa jagani. Tapi sing maknane segumpal darah ya ora salah karena jenis yang jadi kalian itu sama dengan sejenis